Katon cemroting radio boleh aku kang mentor saking kaprajat tumuju wonten satroning palukun. Katon sampeyan ditanyo para radio polo kene padha budal-budal. Bergitar
meri Jakakulandoro Ngeprokugai kasan sat mati komo ipi maka ikuto sang satriyo nopo tetapi ikang supah prajurit ono apilo tongso iloto ikyo wadadyo rotaruno kusupade kongso asyo ngeradyo proyakso tonono anak lampai Datapi engkang sumpah prajurit setia amelo bangsa liloto engyo tenyo prataruno kusumate bangsa ikuto sang satriyo tomo datapi engkang sumpah prajurit poto amelo bangsa liloto engyo tenyo prataruno Koyo
bos kuncetan rasa sengsa mengatiku. Ayo sing ati-ati lho. Salam
Yoko lahir rasa sarang ayo rumpet rame rame rumpet dengar yo agawe mano Yoko lahir rasa sarang ayo rumpet rame rame Hei, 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 kocleng, kocleng, eflis lah, napondo, cek-cekan, hei, hei. Yaseng, ate, ate, ora mikir, kaklak, lipat, lele, ayo. Iya, iya, oke, oke, iya, oke, iya, oh, pas. Jadi 100 nol rata gundeli jadah. Loh. Aja ngono iki. Aku tak ikhlas-ikhlas ki lho iki. Yuk. Kaya ngene lalakonku.
Rondo biar nopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggal lagi kowe kelo ati sawase dikasih gelong lagu necah Prabu Erlangga tengah di kondku golei apot-apote kau pengen ketemu sekalian aku tak berani menuruti karep ganti di ora tresno kaya kodho kodho sing prasaja cokawe gelo ati aku ora bakal godeli kaya ngene lakonku opo opo kok tak ketemu yen pancen sore gawe gelo ati salawase gelo kapiarso kagem warga wonten ing Dusun Nasem Sari Sik sik lagune golek sing jero-jero gitu. Adek semono yang kolak karo aku pancet wesuwe ratau ketemu besak mesti dilali aku bangsa
nucul tepe Trangul terus ingin kacate Kaman sepono Yedolan rame-rame Kuyup rukun seneng hati Ayo oh ay, oh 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 ay. Opo wis lali sliramu Dek sempono yang dolan karo aku Pancen wis suwe ra tau ketemu Wis seperti dilali aku Waktu biyen ucul kepe Lagu terus Lek kancane Jaman sepotong Yara dolan rame-rame Kuyok rukun sedang hati Sokakan beja bisa mati yes, tiga itu mbok kangen atau mau segelok nek ketemu kangen meneh ya rayu asa nangis bayu biasanya rakone ngene iki Yolos! Yuk, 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 tunggu, yuk, yuk, yuk! Thank you.
konco warga kula sadhe kae pupuk pahlayan ade konco warga dapu ade ato kateci wah aku kumpul kaya kupu laksa beli satu sarana solati ae pocore mampun jejer jarak sedat ojo nyakut bareng kae dipeta wen ora menetake yuk yuk ho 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 Kanjeng Ratu ing tlatah segara kidul Prabaraga Kapan kita ketemu? Kapan kita
Sikir wong kie kak sube ayo ayo Thank you.
Ayo, os. Riat Wahyu Mas Arya rasanya Prabu Erlangga yo sora rapi kumuro suara de potaruko Oh!